Ya. Ayo. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Arang yoga-yoga kuwi wis ora betah karo ambune. Kok maksude pembalung-pembalung ngasih do. Angger jahe ponge dabu. Pung. Mburi langsung tuh. Aja banget-banget to Mas lemu mbuli karo kimpul. Ra. Ya. Adewe sowan endi mbeng iki? Sik endi to catetanku? Goleki. Mbeng iki awake dhewe sowan ana ing desa Prasutan, Kecamatan Ambal, Kebumen. Wah, padha karo mambengi ya, mambengi lak klira. Ha nek saiki awake dhewe sowan ning Prasutan, Kecamatan Ambal, Kabupaten Kebumen. Wah, ngono ya. Acarane apa? Acarane ya ki memetri bumi. Ana ing kalurahan Prasutan kene, iya. Ping pindhone sisan peringatan tahun baru 1445 Hijriah. Tahun baru Islam, ya tahun baru Islam. Ping telune ya kuwi memperingati HUT RI Republik Indonesia sing kaping 78. Wah ngono ya. Dadi iki ngiras pantes merti desa ya utawa memetri bumi ya sisandene le memperingati tahun baru 1445 Hijriah ya sisandene HUT RI ke-78 ya pancen ngono weh luar biasa tepuk tangan kagem warga desa Prasutan ya luar biasa iki ya ning atase adicara semeriah iki ya 3 acara dijadikan satu ya rangkeane ya akeh Mas ya akeh mula kang saka kuwi ya ki mbeng iki pasanganmu ra mangkat ra karo kowe neh De iya ora apa-apa karo aku kowe mbleng lak kempit ya mbok aja ngono to aku wis dilirik sing bonang ya ora apa-apa angger nganu kok kaya ngono ya ki ya awake dhewe njurung pamuji sartane sepisan ngaturke panuwun sartane ngaturke kula nuwun ana ngarsane para warga ing Prasutan Ambal Kebumen kene ya ning atase awake dhewe ditimbali ado-ado saka laladan Gunung Kidul Ngayogyakarta Adiningrat awake dhewe ditimbali tekan kene ora saka kompake para warga ing kelurahan utawa ing desa Prasutan kene ora bakal iso awake dhewe tekan kene ya kejaba kang saka kuwi uga disengkuyung karo panjenengane Bapak Kades. Heeh, ana ing kene ya. Pokoke luar biasa tenan awake dhewe ngaturke panuwun ya, Le. Ya, heeh, Di. Kejaba saka kuwi ping pindhone awake dhewe nderek njurung pamuji, muga-muga sak pungkure adicara memetri bumi ngiras pantes peringatan tahun baru Islam sing kaping 1445 Hijriah. Ngiras pantes memperingati hari kemerdekaan Republik Indonesia sing kaping 78 muga-muga sak pengire iki nuwuhke katentreman nuwuhke kabagyan nuwuhke karukunan nemahi nang ngersaning para warga pekasan ayom ayem tata titi tentreman sinamatan daya dinayan suwiji-wiji manunggal tetunggalan dadi siji bandol ngrompol ayem ayom guyub rukun ora ana regejekan apa-apa amin ya lan sing muga-muga sak pungkur iki para warga sing dadi petani sing mapan ana ing Tegal Kepanasan tandurane dukut 1000 tuh ngrembaka panene melimpah hasil apik kabeh amin ora ana sing ngecewani sak banjure iki panene luar biasa amin lan sing dadi pegawe muga-muga enggal mundhak derajat pangkate amin mundhak bayarane iya ben taun ngarep iso wayangan meneh ya sartane muga-muga kanthi sowane awake dhewe ana ing kelurahan utawa ana ing desa Prasutan Ambal Kebumen kene iki muga-muga iso dadi motivasi tumraping para seniman-seniman sing muncul saka laladan Ambal Kebumen kene. Iya, kaya sing ngendikake Pak Camat mau ning Ambal kene iki dalang iki pirang-pirang. Iya,
tahu ngendikane Pak Camat mau nate wayangan sewengi dalange 6 kuwi mung sak kelurahan lho bayangno. Sak kelurahan ana dalang 6 kuwi arang-arang ngono. Nek ning gone dhewe kono arang-arang ngono. Kadang kala sak kelurahan ki ana dalang mung siji malah kepara kadang sok ora ana. Mula tepuk tangan kagem para warga ing Marasutan ingkang estu nguri-uri dhateng budaya Jawa. Luar biasa. Ya, luar biasa tenan. Heeh. Sing ping pindhone awake dhewe ngaturake panuwun ana ngersane para lenggah. Ngaturke sugeng rawuh, sugeng lenggah lan sugeng midhangetaken janipun Bapak Camat Ambal, ugi Bapak Kapolsek kadheraken ugi Bapak Dan Ramil, iya. Janipun Bapak Kepala KUA ugi rawuh, ugi saking Puskesmas Ambal 2 ugi rawuh, perwakilan. Bengi iki uga saka paguyuban Kades Ambal iki cacahe ana 32 desa. Dadi 32 lurah utawa kepala desa rawuh nyekseni pagelaran bengi iki. Wah, alhamdulillah luar biasa ya. Ya. Iki uga ngrawuhke kades-kades kepala desa saka kecamatan ngendi kuwi? Ora ngendi? Ya wis pokoke kuwi. Sedaya Bapak kepala desa sedaya sugeng rawuh. Uga ngaturke panuwun ana ngersane sedaya para masyarakat Desa Prasutan, matur sembah nuwun sanget. Ya. Ya aku ya wis nampa pamundutan panyuwunan lagu. Assalamualaikum sugeng dalu Masda dalahan sor laras. Waalaikumsalam sugeng dalu ugi. Ya, sedaya mugi tansah ginanjaring kawilujengan kula saking Pak Suyono mantan dukuh 3 Desa Prasutan kula pandemen panjenengan awit awal tahun 2022. Wah nggih, ya matur sembah nuwun. Kantos dugi sepriki yen kepareng kula nyuwun kadung tresna ingkang nyekar Mbak Anggi, matur sembah nuwun. Wassalam. Nggih. Engko dipinangkani ya. Terus iki awake dhewe ya sapa-sapa kagem para warga sugeng rawuh sedaya. Sugeng midhangetaken ya. Terus sapa-sapa kanggo Mas Daga Lovers, uga keluarga besar Man 1 Gunung Kidul. Alhamdulillah bengi iki YouTube viewer tembus live streaming tembus 6,5 ribu. Alhamdulillah. Ya, uga bengi iki di-streaming karo Putra Jawa Channel Mbah Kakung. Bengi iki nderek nyengkuyung awake dhewe. Iya Mas ngono. Ya, Terus iki mengko ana iki uga ana nawala. Nyuwun dipun aturi Bapak Kades Kaibon Petangkuran, Kades Gondang Legi, Kades Ambal lan Kebrek. Oh ya. Wis pokoke diwaca sing ana wae. Ya, mbok kepiye carane maca aku ora weruh. Ya. Wis diwaca sing enek wae. Ya. Mula kuwi mau sore ya uga wis Pak Waluya uga wis methuki aku ning transit kono. Piye? Paring dawuh yen apa to sababe bengi iki awake dhewe didhawuhi supayane nggawake lakon Bagong Bangun Desa iki ya merga supayane nuwuhke katentreman ana atine para warga masyarakat. Ora ngono ya. Kejaba saka kuwi ya mau wis Pak Waluya wis ngendikake, iki usum pemilu ki pendapate do beda-beda lah. Gandeng pendapate do beda-beda bengi iki dilumpukke. Iki ngetokke manunggal tetunggalane siji para warga dadi sijine para warga arep pendapate beda-beda ning nek nglumpuk dadi siji ora ana bedane. Pancen bener ya. Mula luar biasa tenan awake dhewe ngaturke panuwun ana ngersane para warga. Ya. Krusak. Apa krusak? Ah iki lho antum nasibok. Wong ngono ya. Wis do seneng anggere ngono kuwi. Ya. Mula kuwi to. Ya. Iki bengi dikancani karo bintang tamu penjarane sapa? Bintane ana pepundenku. Sapa? Penjarane Mbah Turiman. Oh ngono. Ya. Saka ngendi? Saka Banyumas. Weh ngono ya. Wingi aku ya arep budal mrene iki liwate Banyumas. Ya. Terus kanca-kanca yoga do ora iso nyalip, do ora iso ngeblong. Mergane numpak bis gedhe.
Macet eneng ngendi kono kuwi sing diperbaikan jalan kuwi. Aku anggere ana bis ngeblong ngono tak tutke. Wus. Ndelalah ya kuwi. Iya, ora apa-apa. Ya, sing penting kabeh slamet ora ana alangan apa-apa. Amin. Ya mung iki mau kanca-kanca yoga ana sing do lagek do kelegan. Apa iya wae tenan? Apa iya? Heeh, kuwi seksine panjake kuwi. Lah ya to, seksi ya pelaku barang ya sing njajake ha iya. Ora apa-apa, ora merik ora mangkat dhewe. Anggere aku mangkat dhewe kudu ora tak jak. Aja ngono ta. Heeh. Iya. Wah, lek terus nganti kaya wong edian. Ora lega. Lega saiki. Heeh. Semplok iki diwedeni kok malahan kok. Zombie. Iya. Mula kuwi wis aja ngandhake perkara pribadi nek iki ngene iki ora. Ya. Sak liyane Mbah Turiman sapa? Ah, sak liyane Kaki Turiman kuwi ana Mbak sinten? Mbak Ari Samsidan. Heeh. Sinten? Mbok diwaca nggon pamflete, saya tak golekane pamflete. Ana pamflete. Saya tak golekane sabar. Oh, pamflete. Iki pamflet mambengi iki ora. Ah. Njane Mbak Ari, ya, terus Kaki Turiman, ya, karo njane Mbak Lian Sindu. Wah, ngono. Mbak Lian Sindu ki mau sore WA aku. Tenan ki lho. Aku marep munggah panggung ki, HP ku muni ting. Soi aku lho. Nah, sugeng dalu Masda, amit nderek sinau kula Lian Sindu. Nggih, dalu ugi nggih, Mbak, kula ugi nderek sinau ngono. Heeh, ya. Matur nuwun disengkuyung karo njane Mbak Lian Sindu, ya. Dene ado-ado saka Kebumen, ado-ado dengkule. Kene iki Kebumen kok ado-ado. Oh, cerak to, cerak. Kok dikira karo kene Gunung Kidul kono. Aku tak kirane. Iya, heeh. 3 bintang tamune 3. Saka sapa sik sing kapure jumeneng? Saka penjane Mbah Turiman, terus disusul Mbak Ari, terus kari dhewe Mbak Lian Sindu. Oh iya, ya. Ayo kanca-kanca, sepoti apa? Slendro apa pelok? Monggo Mbah Turiman. Wes entek musike lagi arep joget mah. Sugeng dalu. Nggih. Wilujeng dalu niki nggih. Nggih sugeng dalu. Niki kula nggih. Sinten Ndara? Mature kali Mas Dalang napa kan? Nggih, ngoten mawon Mas Dalang. Nggih. Nggih wilujeng dalu niki anu Mas Dalang Yusuf. Nggih. Nggih. Lan niki Mbak Limbuk no Mbak Cangik nggih. Mbak Liawati. Oh, Mbak Liawati. Liawati apa liyane jan? Liawati. Nggih. Lan ugi niki ngapunten nggih. Kaki Turiman ngaturaken sugeng dalu nggih. Dateng utaminipun dhumateng Bapak Kades sak lembaga desanipun. Kaping kali dhumateng Bapak nggih camat saking wilayah Kecamatan Ambal umumipun ing sedaya ingkang sangat kula pundi minggah pratonipun saugi dhumateng Bapak Babin, Bapak Kapolsek saking Kecamatan Ngambal sedaya sak jajaranipun ingkang tansah kula pundi minggah peraturanipun ugi. Ngapunten kula niki kapuri nderek sowan, Pak. Nggih. Niki kula dicangking kali Mbak Ari Samsidar nggih. Wau kula mrikine diwadhahi kresek.
didongol nasirae. Ayu dik. pitik. Nun, Kaya pitik. nggih. Kados meri nggih, kados meri nggih. Nggih. Nggih, nun sewu, mbok mangkin nggih tentunipun kula ngomongin niki jan growol-growol mboten kados peyantun mriki jan sami alus-alus langkung-langkung menika sedaya para kadang Wiro Pradangga lan Pak Dalang. Mas Dalang nggih. Ampun Pak, kula dereng keluarga. Oh dereng nggih. Yuswa sampun pinten Mas Dalang? Kula kirang langkungipun sedasa tambahipun 6. Oh. 16 tahun. Luar biasa. 16 tahun sudah menjadi dalang kondang. Tepuk tangan buat Mas Yusuf. Matur sembah nuwun. Kleru botol. Nun. Kula ajenge Nggih. mendhet cempala malah kleru botol. Nggih, nuwun sewu kula ken ngadeg niki anu ken apa? Nggih. Nggih, niki kalih Mbak Ari. Oh, kali Mbak Ari, nggih. Mriki Mbak Ari kapuri jumeneng monggo disupport Mas. Support, Mas. Ben rada seger. Iya. Uwisan. Uwis. Uwis. Anu wisan. Ora kerasa. Ora kerasa. Lah biasanya anggar wisan kan Biasanya kerasa. anggar arep uwis banteri Mas dene Oh, ora. Ana bae kok gumun. Ki ora banteri ya ora kerasa. Ora kerasa. Iya. Ki wong nak garape kaya iki maksude mbanteri apane? Kendange. Oh, kendange. Anggar kira-kira kendange ora banteri terus ngomong nek arep uwis. Yuh uwis kayak gitu. Oh. Kayak disabut. Apane lho Mas Dalang? Apa lagune Nah, seperti itu. ki dadi asosiasine menganang-anang. Wong Aduh. lagi kendang kok dijabut mike. Oh, Mike enggak dijabut dadi ora kena nggo ngomong. Ngaturaken wilujeng dalu remene iki Mas Dalang. Nggih, sugeng dalu Mbak Ari. Kagem warga Prasutan nggih. Nggih, warga Nggih, Kecamatan Ambal. Ambal. Nggih. Nyong jane ya wong mirit lik. Lah, Neng mengeneh wis pirang puluh tahun dadi kelalen. dene kok iki dialoge wis beda. Wis pindah maring Banyumas. Oh iya. Tadi jenengan aslinya sini. Asline Tonggo kecamatan Mas. nggih. Oh, Kebumen juga. Nyong gemian ya bandak kayak jenengan. Heeh. Gemian ya doyan sego. Tuyan juga. Siki ora doyan. Seniki doyane sega. Heeh. Nggih teng Banyumas nek sego. Anane mboten. sega. Anane juga. Nggih. Jenengan oh berarti nggih. Hah? Jenengan ngendikane Sego. ngangge oh Ah, sego. Kalau Gunung Kidul sego. Lah nek sego. nanggonku 5. 5. Oh 5. Lah nek nanggonku jendela Cendelo. ora jendole ora. Lah, ki bocah. Iya, udah Nang kene jendole. 5 nang kono 5. 5. Nang kene jendela nang kono jendelo. Jendela. Lah nek nanggonku kontal nang kono Ambiar. Angger nang kana mencolot. Nyolot. Ki bocah ya ora Mencolot, mencelat. Asemengan. Mencelat. Iya. Jen niki acaranipun Lah, napa ini- liktur? Dalam rangka tasukuran bumi. Nggih. Nggih, wonten ing Mas. Moga-moga dongak nalik Iya. desa Prasutan dadi desa sing gemah ripah loh Allah Cinawi. Cinawi. Sing duwe utang lunas kabeh. Amin. Amin. Lah dene Amin. seru temen. Aku diutang. Sing dadi petani dongak nalik. Ingkang sinebar babar tinandur nukul winiji dadi. Sing dadi pedagang. Mugi-mugi pikantuk barokah rezeki yang kathah, pikantuk batik yang kathah. Amin. Syukur mangke turah kenanggo ngimbuhi sawah, Amin. kenanggo tuku omah, gawe Amin. omah, tuhur tesi atah kenging nggih tindak Mekah Medina. Amin. Tindak haji. Sing dadi pejabat. Moga-moga cepet diangkat pangkate. Sing amanah. Amanah. Sing dadi tukang tambal ban. Moga-moga lho Eh, yang sik. ngomong aja tekan ngono nyong dadi ora kepenyak kok. Iya. Ya moga-moga kayak wong dandan ban. Oh, moga-moga ke wong nambal, wong kabeh kuwi niate golek rezeki. Nak akeh wong nambal, akeh wong kebanan. Nah, mboten. Akeh ban bocor ampun. iki gue. Nggih tegese anu nggih napa nggih
Nggih. Terus siji maning. Hah? Apa? Sing dadi bakul kijing. Bahaya iki, aku ora melu-melu, aku ora melu-melu. Kepriwe, Lik? Aja tekan Lah wong ngono. profesi kan werna-werna, Lik. Oh iya, anak sing ngasto nang kantor, Iya. anak sing tani, Iya. anak sing dadi bakul lombok, Iya. anak sing dadi bakul apa miban, Iya. anak sing dadi bakul kijing. Mugi-mugi warga masyarakat mriki wonten ing wulan suran niki kathah ingkang dandan makam. Oh iya sing rusak Ya didandani. sing rusak iya, didandani. Mulyake leluhur, mulyake pepunden. Kaya kuwe bokan. Sendane ayu-ayu, Uh, Lik. Perawan kabeh. Mas Yusuf oke, malam ini lain daripada yang lain. Sendane perawan kabeh. Sindene kawit wetan, blok wetan tekan kulon jan perawan kabeh. Tur glowing. Glowing. Dalange 16 tahun. Dalange 16 tahun. Brayane Bintang Reka, tamune Mbak Lian Sindu. Mbak Lian Sindu. Si perawan Si pada perawan. Wah. Nyong aya perawan, Lik. Hah? Nyong aya perawan. Kowe perawan? Lah mlakune mbok kaya sing pinggir dewek Mbak sinten asmane? Mbak Anggi. Mbak Anggi. Oh, Nggih, lah. nyong mlakune mesti pada karo kae. Be kepriwe? Allah. Aduh, perawane. Walah, Nek perawan kaya Mbak Ambi ki mlakune ora kaya kuwe, Mbak Ari. kepriwe mlakune? Mlakune lemah gemule. Kaya gue. Iya ngerkae Mbak Anggi. Lah nek kaya nyong wis manak Beda loro karo kowe, mlakune wis manak kepriwe? loro mlakune mandan megar. Kek, Kisenan angin. Mas, niki estu anu temenan. Iya. Bojone Pak Turiman niku anake 13. Lah aja dok ngomongon lah. Nyong Ki jan jenenge orang Lombok. buka wadi ki Iya, anu jenengane temenan. tah. Mbak, Heeh. ora kabeh, Pak. Nek Ora kabeh, Pak. alhamdulillah mboten kabeh. nggih. Kek Rika miki nyong manak loro mlakune kaya kowe, lah bojone Rika manak 13 mlakune kaya ngapa? Aja pelecehan Rika. Deleng bojone mlakune kaya ngapa? Kowe ngerti apa ora? Kepriwe? Nyong ngertes ngode ke Meluko ya. Tuli biasane duitku tak sisihna separo. Sing separo tak setor nang bojo, separo nang nyong tak go ngerawat anu istri kayak gue. Sing dirawat Sing dirawat ya wong bojoku rumah wis manakaken, Iya. mlaku lagi loro wis mlakune mandan leluasa. Terus Lebih-lebih 13. manak 13 si Terus? kaya ngapa? Nami men kaya Mbak Sindu. Ya tindak Mbak Anggi, karo Mbak Mbak Lian. Anggi. Ya tak pada kena. kepriwe Lik? Duit lebihane tak tuku Alteco. Ih, sing dialteko apane? Dengkule. Lha Mulane mlaku dadi bojoku priwe? sing ya pada mlakune kaya Mbak Anggi, kaya kiye. Malah kaya picing, lancul-lancul. Nggih. Monggo Mbak Lian Sindu. Nggih. Mbak Lian Sindu monggo paringi support. Di support Mas, monggo Mbak Lian ngapuri jumeneng. Pilih Sugeng sing dalu. dalu Mbak Lian. Sugeng dalu, Mbak Oke. Ari. Bapak. Pilih sing dalu. Sugeng dalu, Pak. Mbak Lian nggih. Ambek Angkong. sepisan kepethuk. Ampun kali kula ampun Pak. Oh, lah napa-napa. Levele engkong. Simbah kayak kowe Nggih, ya. lah simbah. Kaki. Kaki. Kaki turiman. Sugeng nggih. dalu Mas Dalang. Sugeng dalu Mbak Yeni Inka. Usut Oh, jan. Mbak Lian. Mbak Sindu. Lian. Ah, mirip kok ya. Nggih. Jan. Ayunan temen. Kayak malah sinang aduan kana nyawang mengene pada gumun jare kok. Keprimen Lik. Ora dening Mbak Sindu karo kaki turiman kaya Kayak Arya Loka karo Andin yang Astagfirullah. serasi ya Pak ya. Serasi nggih Pak nggih. Serasi. Loli. Abang putih. Abang Bari putih. dikerek ya. Merdeka kayak gitu. Dalam jejer Mbak. Jejer. Oh, serasi nggih Pak Bu nggih. Serasi nggih. Kados nyonya kali kirike. Ampun ngono ta. Kados Pengen nyonya apa, kali Pak? kirike. ya cekirik asemengan Tapi Lik, wis mandan gede. aku suwe banget orang ngene gumun mau. Gumun Ya apa? Mbak Lian. Ah, ah. Nang kana ngomong-ngomong masalah kirik. Kepriwe? Kirik nang kene sopan-sopan banget. Lah, kowe agar ngomong sing bener. Walah, gena mau anak kirik nang kana Lik. Iya. Banget wedine nyong. Heeh. Tak serampang ku semaur. Kepriwe? Kenging. Oh, kaing. Mbak Sindu nggih, kaing kudu kenging. Unine kepriwe Lik?
Kaing. Deneng persis yang diserampang nggih, Pak. Genanyong mau nang sanding tetean, Mbok. Iya. Ya nyong ka. Pengen ngemek kumisnya apa orang Balian? Loh. Deleng asli apa palsu deleng? Oh alah. Asli apa palsu niku? Pak? Asli lho. Engko mbok tak emek mbok katut kok kepriwe? Yang, aduh, tulen golo buan aja temenanan aduh, kenapa sepadon kena telung babang, aduh. Reka ngerduwe bojo kaya kia kepriwelik. Pokoknya tak kurungi. Mana kaya pitik dikurungi. Maksudnya orang uli menganang-anang, bok ngabar gue. Ora tau lungari kaya. Orang tau lunga nang omah pokoknya sarungan, boy. Ngapa sarungan ngapa, Pak? Lur? Sarungan ngapa? Nggih, anu lunga ngaji kaya niku teng musala. Lah wong duwe bojo kaya kia si bojone arep anak pira ki bojone kaya be bojo anake 13. Ngomong maning kowe ya, asem. Kayak Ya ini Nggih. niki. Pripun? Tadi ada WA yang sudah ini mandat dari Bapak Panitia. Oh Nggih. begitu, nggih. Ini monggo. nyuwun dipun aturi Lagon. minggah panggung. Jih. Mohon Mangga. Bapak Kades Kaibon Petangkuran, Bapak Oh, Kades nggih. Gondang Legi kalian Bapak Kades Sambal Nggih, Geprek. Pak Kades-kades menika kop surat menika Mas Don. Kop surat. Kom surat Nggih. kepripun? Komunitas pecinta sinden untuk menghibur masyarakat nggih Pak nggih. Oh, luar kop surat biasa. nih kalau Nggih. wingi sareng Pak Lurah minggah menika komunitas kop surat. Kop surat. Kop nggih. surat Tak kira komunitas pecinta sinden untuk rakyat. penghibur masyarakat. Iya. Tak kira ngene, tak kira komunitas pecinta sinden untuk mengencangkan urat. Alajan. Lho kan nek ndelok sinden ayu-ayu wah Iya. semangat, sehat. Jan. Mas Yusuf wis apal kaya kaki turiman. Aring Jerene bidang bujang wis apal urat. aring bidang peruratan. Monggo pun aturi sakniki Monggo, napa Pak. pripun niki? Sak Jih. menika. Nggih. Pak sinten riyen Pak Dalang? Kaibon apa Pak? Pak Petangkuran nggih. Pak Sami, Maluyo bilih badhe Pak nggih. Kaibon Rin. Tindak Nggih, panggung monggo, monggo. monggo. Nggih, monggo Pak Kades Kaibon. Nggih, seperti Monggo Bapak. Monggo Pak Kades Nggih, nggih. matur Mbah nuwun sanget wedalipun. Nggih. Niki kapure napa? Kersane Pak. Monggo pilih Monggo, badhe ngersakaken lagon. Oh, ngaten. Nggih, kinarya panglipur Nek niki dados kalih sedaya para Mbak Lian niku masyarakat. anu. Nggih Pak. Terus pundi? Riyen Mbak Ari Mbak wedal Ari. tesih teng Depok niku tesih ali to. Oh, Seniki napa pun keagengen apa pripun? Sakniki kok kados semong. Makmur nggih Pak nggih. Bareng teng Seger, Pak. Banyumas jadi makmur. Makmur nggih. makmur nggih, Seger, Pak. alhamdulillah. Segerbong. Bapak pripun, Ari? Alhamdulillah sehat Kalimantan. sedaya. Nggih. Nggih, wilujeng dalu kagem sedaya para punden, para sepuh. Kula nuhuni kalian panjenenganipun Bapak Waluyo supados ngregengaken suasana malam resepsi dalu punika. nggih. Derek pitepangan Mas Yusuf. Nggih, Pak Kades anu Alhamdulillah saged
Meresani jenengan secara langsung. Biasanya memang direct streaming. Streaming. Nggih. Streaming. Streaming tuli kae lah. Streaming tanggaku ya Ini anu ya. bubu. Iya. Nggih, anu Mbak Lian. Monggo Pak. Nyuwun napa nggih? Kersane, Pak. Cinta di Mato. Oh nggih. Oh, cinta di mata. Cinta di Mato. Nggih. Pun dereng, Mas. Nah. Monggo nggih. Oh, menika klasikan nggih. Nggih. Ngapunten Pak Kades. Sidorondo mawon pun. Oh, Sidorondo, nggih, monggo. Diapit kalih niki Pak nggih Pak. Perawan-perawan niki, Pak. Nggih. Perawan-perawan sanes rondo sanes sedaya. Ayo kanca-kanca. Yo, Ya. Ca. Monggo Pak Lurah. Oh, aha, Eh. Biyen mula sliramu wis tak aturi. Golek bojo sing tresno welas sejati. Lale-lale. Kasane sliramu digawe lara. Digawe lara. Ora urung saiki dadi rondo. Nanging piye kabeh mau wis kebacon. Ibarat bubur bakal dadi sego. Mula getonku iki tanpa upama. Ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa. Oh, aha, Oh, aha, Kabeh mau ora perlu diketune. Yo, yo. Iku biyen aku sagung ngenteni. Kowe lan aku muga dadi jodone. Asolole. Ora kena prawane tak enteni randane. Ora nyono sampean sabar ngenteni. Nyatane tresnamu tulus lan suci. Sing tak suwun sing gedhe pangapurane. Pangapurane. Antum tresno kebocoran selawase. Kalian Biyen mula sliramu wis tak aturi. Oleh bojo sing tresno welas sejati. Lale-lale. Kasane sliramu digawe lara. Ora urung saiki dadi rondo. Nanging piye kabeh mau wis kebacon. Ya. Ibarat bubur bakal dadi sego. Mula getonku iki tanpa upama. Ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa.
Panjenenganipun Bapak Taswarjan sarjana ekonomi. Nggih. Terus sekretarise Mas Mujiono. Wonten ketuane to, Pak? Wonten. Pak Mujiono Mujiono saking sekretarisipun. Petangkuran. Nggih. Bendahara, Pak, bendahara. Terus sektame Pak Agung Kapure minggah panggung. Oh, nggih. Nggih, monggo Pak Agung. Sekalian. Niki sinten, Pak? Terus pundi? Bar niki sinten? Sekalian. Oh, sekalian. Nggih. Ben rame Ben rame, ngoten. ambruk-ambrusan Oh, gawe. nggih. Nggih. Monggo Bapak. Nggih. Monggo Pak Kebrek. Pak Kebrek, Pak Petangkuran. Pangapunten Pak Agung. Ben saged kenalan iki kali sidene Mas Yusuf. Nggih, monggo. Mbok menawi ngenjing ajeng ngejob ben preso nomor HP-ne napa Nggih. asmane ngaten lho. Nggih. Monggo, Bapak. Niki Bapak Kades sedaya nggih? Nggih. Niki petangkuran. Seksam. Nggih. Wah, Saya nggih. petangkuran. Nggih. Mas Mujiono. Nggih. Niki Sekcam Ambal. Nggih. Pak Agung. Nggih, Pak. Tayupane saya sanget iki. Dalem Antuke nayup saya sanget. mbok cobi. Lah mengke kari sidene jenengan sinten Oh, monggo. nggih, nggih. Nggih. Duet mengke duet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Pak Dalang, Mas Dalang, Pak. Mas Dalang, Nggih, Nggih. sugeng dalu Bapak nggih. nggih, Mas Yusuf, Nggih. Amsori, nggih. Nggih. Sedaya paniagan, sedaya masyarakat ingkang rawuh wonten ing menika majelis. Nggih. Kawula atas nami saking pemerintah Kecamatan Ambal nderek mangayu bagyo. Napa ingkang dados hajatipun saking pemerintah Desa Prasutan, hajatipun saking sedaya warga masyarakat Desa Prasutan, mugi-mugi napa ingkang dados gegayanipun sedaya warga masyarakat saged kasembadan. Amin. Nggih. Nyuwun pangapunten menika Bapak Camat dalu menika wonten acara renungan kaitanipun kalian hari jadi pramuka. Nggih. Menika wonten ing Ambal wonten paguyuban kepala desa Nggih. sak wilayah Kecamatan Ambal ananging ketua paguyuban sak menika saweg nderek tindak umroh. Won nggih. Nggih, mugi-mugi sak mangkenipun saged dados umroh ingkang sae nggih. Ya, amin. Ingkang salajengipun menika wonten Bapak Kaibon Petangkuran, Nggih. Bapak Gondang Legi kalian Bapak saking Ambal Gebrek. Ambal gebrek. Monggo mangke Pak Petangkuran saged milih sinden ingkang kagem Nggih. nggih. Kagem napa, Pak? Mas Dalang. Monggo, Pak. Jane nek karepe kop surat niku bulan surat ditambah sewulan melih. Nggih. Ben remuk lurahe. Ben do seneng kok ya, Pak. Nggih. Heeh. Nggih. Monggo Pak Kaibon. Kapure. Monggo Mas Simbah Petangkuran. kebrek riyen napa kula Pak Simbah Kebrek? kebrek? Pak Kebrek. Monggo ajeng ngersakaken sing biasa kepanggih Mbak Lian kali Mbak Ari niku asline Depok apa nak Monggo Mbah Nggih, kebrek. mboten napa. pangling niki Mbak Ari. Mbak Riyen Lian wedal kali Mbak Ari nggih. nggih tesih Nggih, Pak. sering kula sing gendong. Ampun mandhap riyen Pak Sekcam, kita duduk di sini. Nggih. Joget nopo duduk? Monggo, Pak. Napa nerusaken lagune Mas Gondang nggih. Nggih. Sido rondo berarti wonten rondo anyar nggih. Rondo. Temane randa-randa nggih, Pak nggih. Nggih. Janda baru. Monggo.
Kalih Mbak Lian ugi, kalian Mbak Lian Nggih. ugi. Nggih. Oh, nggih, monggo. Janda baru. Deg-degan Deg-degan nggih Pak nggih. Sing Nggih lah. deg-degan sebelah pundi Pak Lurah? Sebelah pundi Pak? David loro niki aduh. David loro lah, biasanya kan setunggal niki pokoknya khusus malam Nggih. ini David loro sedaya. Mas Tangkuran nek lemu ngeten biasanya digoleti angel le. Napane Pak? Napane niki anu kepenakan niki kula nggih. Sing deg-degan sebelah pundi Pak Lurah mangke mbok bilih di mek terus mandan aso. Mantan asu. Nggih. Deg-degan Jen. deg-degan hatiku deg-degan nalikane aku krungu kabare Kabar napa Pak? ora ngira dek aku ora ngekewo apa bener sliramu wis pisaan nyun sewu niki klambi kula malah padha kali ngene Mbak Ari. Kepripun? Teratapan kepripun Pak napa sing Lambene. dirasa? Napane sing sami Pak? Klambine wonten kotak-kotak. Oh enten kotak-kotak. Berarti cocok, Pak. Berarti jodohnya ngeten malam ini sama Mbak Ari. Mboten jodoh kalih kula. Pun bosen merga sering ketemune kalih kula. Nggih mboten, Oh mboten. mboten. Nek Kula kalih Mbak niki- Ari kan sok-sokan nek mengetan Mbak Ari. Nek teng mriki kan kula nggih Pak nggih. Nggih. Ya ampun bosen-bosen nggih Pak nggih. Nggih. Teratapan mas. Nah. Pak Lurah remen teratapan sing cendhek napa sing dawa. Nek niki wau merga ana apa nggon ukuran gede karena kene cilik. Oke nek siki remen sing cendhek apa sing dawa. Seneng kabeh lah. Lah, Jen. Karepe sih iya. Saya sih yes. Deg-degan mali Pak. Kepripun, Nggih Pak? deg-degan malih nih. Kula be mandan deg-degan iki mandan buyuten suwe-suwe. Mali Pak. Malih nggih. Nggih. Deg-degan Kula nggih deg-degan kok Pak. Kok astane teng mriki terus ngaten kenging napa Pak? Marai kula deg-degan. Oh ala kunci. Mbak Lian, Eh? wong nyong tangane ket mau keduten be meneng Iya, bae. Iya, awake dhewe ketane keduten ket mau ya. Ana tanda-tanda ki pernah keduten bae tangan. Oh, jebule nyepengi kunci Pak kunci. Deg-degan hatiku deg-degan nalikane aku krungu kabare Kabar apa, Pak? ora ngira dek aku ora ngekewo apa bener sliramu wis pisaan Katakan mas, Sabar pol kimpul, sabar. Pengendangnya bujang apa sih? Mas sing ngendang, halo. Itu bocah tua. Mas siapa namanya Mas apa? Mas Dwi. Mas Dwi. Iya. Mas Dewi. Mengko nek nyong ora pas di pas-pas na Ge, ya. angger kira-kira men pas karo Mbak Lian. Iya. Kok ngeragi ngendang delenge gote sinden. Iya, lagi, mandenge ya. ngene Mas. Apa nyong sing mandeng ngono? Teratapan mas, mas. Teratapan malih.
ratapan Lurah. jan deg-degan terus pokoknya. Mas Wonten keren monggo. Pak Petangkuran. Kantun Pak Petangkuran. Monggo Pak. Masuk tinggi juga. Oh Mas. Mas. Oh lah nggih Mas. Mamas, nggih. Nggih, matur Mas suwun Lurah. sanget ngapunten niki Mas Dalang nggih. Nggih. Niki panci nek wonten wilayah Ambal kados mekaten. Lah nggih, malah nyenengke. Nggih ngapunten sanget. Masuk. Tapi niki wonten titipan saking beliau Bapak Camat ugi Bapak Sekcam Nggih. di wilayah Ambal tetap punya yel-yel Wah, Yel-yele napa Mas Lurah? buat kesatuan dan persatuan wilayah Kecamatan Kecamatan Ambal, di nggih. semua desa dari 32 Nggih. desa. Wah, 32 nggih. desa. Cobi. napa? Yel-yele pripun Mas Lurah? Kelingan mboten Mbak Lian. Wingi kula mpun nganu rada samar-samar pak anu duwite mpun telas. Tobat niki nggih. Langsung didum. Yel-yelipun Nggih. Kepripun cobi Pak? mangke nek kula matur siapa kita wong Ambal. Jawab nggih. Semua jawab wong Ambal. Wong ambal. Angger sing seru dewek 75 apa Pak? Wong Ambal kudu spesial. Wong ambal kudu spesial kados niku. Nggih, sama 2 telur. Kalau kalian apa? 2 telur. Sedikit tambah 2 telur. Nggih Mbak. niki warga kula marak sowan mriki sedaya alhamdulillah. Nggih Bapak RT, Bapak Carik, warga kula niki alhamdulillah sing streaming saking Kalimantan nggih kasih support kula. Pak Lurah kedai minggah. Lah kula tiap dalu munggah rada saya Mbak Lia. Saya Saben njobo wengi nggih, Pak, jero. nggih. Saya njobo jero. Nggih, ngapunten. Mumpung surah. Nggih. Yel-yelipun ampun kesupen nggih. Bapak Kades, Bapak Danramil, Bapak Kapolsek. Mangke nek sing makili Bapak Kapolsek kok mboten nyuara laporkan dunaken dados hansip. Nggih. Pak Lurah sing mboten kompak dadosaken RT. Penak kados niku amanah saking sedaya paguyuban kepala desa Ambal. Kedai kompak. Wong ambal. Mangke Derek ya, Pak. Sabar Saged disit. ya. Oke. Siapa kita? Wong ambal. Wong Ambal. Kudu spesial. Alhamdulillahirabbil alamin sangat kompak. Nggih. Niki kula nderek Mangyu Bagyo atas hajatipun warga Prasutan minangka sesulih saking paguyuban kepala desa nderek Mangyu Bagyo. Mugi-mugi acara ing dalu menika saking awal dumining akhir tansah pinaringan karaharjan. Amin. Kelancaran. Amin Allahumma amin. Amin. Lagunipun mboten paham Mbak Lian. Nggih, kepripun, Pak? Napa, Pak? Keprimen rembugane nyodane ora melu. Oh sing lagune Dek sajake kok ana perlu keprimen lagu apa? Mboten ngertos judule niki. Blebes. Blebes. Nggih, warga ampun sami blebes nggih. Tetep kompak. Nggih. Mboten enten origine. Lah nek mboten napa nggih? Jambu alas. Nggih, monggo niku Nggih. niku sae niku. Nggih, mboten napa-napa Mas Dalang nggih. Jambu alas nggih demenanipun Jambu. Bapak Camat mriki. Lagu Arab niki nggih, Pak. Nggih. Ning sing joget janjane niki pun saking Jogja nggih makili saking Gunung Kidul nggih. Nggih, monggo, Joget Pak. juga Monggo. nggih. Sekawan napa pinten iki sing prawan-prawan? Sekawan Ngersake Mbak pinten, Monggo. Pak? Ngersake Mbak- pinten? Mangga. Mbak Niken, Mbak Via, Monggo kalih nggih. Mbak Yoga. Mbak Yoga. Monggo. Ingkang pundi, ingkang pundi? Sedoyo niku, Pak. Pripun Sedoyo. Mbah Kebrek? Sekawan menika. Disaroe siap napa mboten? Lah siap. Lillahi ta'ala le nampane, Pak. Ngapunten sanget nggih. Monggo. Monggo. Sinten riyen? Sinten? Sedoyo niki. Kalih mawon niki Sekawan, kalih oh, nggih. niki. Oh, Nggih. kalih. Monggo Mbak- jenengan Mbak Via berdua. kali Mbak Yoga, ayo Nggih. ngadeg, Bro. Ayo. Mbak Via kali Mbak Yoga. Monggo. Sepati iso, Nggih. kencang-kencang.
kelingan manis eseme terus kelingan ramah gemuyune rikolan kasih sayangnya kapan hatiku kelakon dadi bojone sayange wis duwe bojo Nanging aja lara nanging mas. aku wis kadung tresno nelongso rasane ati kapan hatiku kelakon melu duweni kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut turung rondo aja direbut Sumpah ning batin yen kula tidak dinali tekate hati ora bakal ganti Sumpah wes iya piye cahe harap sehidup seneng sedih bareng-bareng jambu alwasde manis rasane senajan tilas tak enteni randane sinawang manis eseme terus kelingan ramah gemuyune tresno lan kasih sayange kapan hatiku kelakon dadi jodone matur suwun Mas Dalang Mbak Sinden kathah lepatipun saestu nyuwun pangapunten Semanten ugi. Matur nuwun niki Pak Kades. Jero temen Pak. Oke lah, matur wong niki kula pelunjur dhewek dados ijo Sampun. Nggih. Mbak Lian mboten uman Mas Dalang. nggih jenengan 100 sendiri oh diganti nggih Pak Gebrek Kesuwun nggih Pak. matur suwun saestu joro para rawuh mbok pilih anggen kawula ugi sedaya grup kop surat Nggih. komunitas pecinta sinden untuk rakyat. masyarakat. Bukan buat Pak Lurah, tapi buat rakyat. Buat rakyat. Nggih, buat rakyat, bukan buat Pak Lurah. Tapi Pak Lurah senang napa mboten? Seneng. Sidene nggih seneng sidene. Nyun sewu ngendikane Pak Dalang nembe untuk pengencang urat. Nggih. Nggih Mbak Gebrek, kita sedaya saestu kathah lepat nyuwun pambutan. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun Matur sanget. nuwun, Pak. Mas Dalang, mugi lancar berkah. Amin amin. Nek- Kula nggih nyuwun dongaaken Mas Dalang. Nggih. Mugi lancar Amin, rezekine, amin. berkah umure. Amin. Amin. Matur suwun. Matur nuwun Bapak Kades, Bapak Kades. Matur nuwun Pak Kades Matur sedaya nuwun. Bapak. Tak dongakna Mbak Lian. Nggih. Moga-moga Pak Kades panjang umur. Amin. Tambah rezekine. Amin. Monggo sing pengen panjang umur nyejutaan, monggo. Walah. Dene ngundang. Ki malah nu ana maune jebulane. Ana maunya. Iya tegese. Nggih. Ana maune. Mas Dalang. Ana mau. Niki wonten pesen setunggal saking Bapak Kades Prasutan. Nggih. Boten ketang sepadang sepenginang ngresake lenggeran banyu masak. Oh, Nggih niki. Nggih. Niki mumpung nang kene akeh seniman, wonten ibu-ibu sinden, wonten Bu Lastri, Bu Eni, Niki Mama bolas Rumin, niki jan sedul lawas niki. Bapake Mbak Pinanggi Niken, malih. terus wonten Mas Tunggani Sugi. kabeh Mas Sugi. Nggih niki ugi enten saking sanggar tari apa mangke? Lestari Laras. Lestari Laras, Laras. nggih.
Niki kula kepengin dikendangi nang Mas Sugi. Sing Oh. lawas banget Ayo, Lik. ora tau. Pundi piyantunipun? Anu lawas ora tau kepethuk. Monggo Mas Sugi. Ayo Lek lah. Isin kaya uyah. Iwe Kateli asin. asin lah. Ya Heeh. tinding riyin Mas. Monggo, Sangat. Bawa mami bawa. Dipun bawani nggih. Banyumasan. Monggo, Pak. Tulunglah. Eling-eling tok Lik Sugi lah, tulung. Tulunglah. Tulung sama nggih. Heeh. Raden Arya Werkudara. Munggah lalik lah. Engko tambah kangen kok. Monggo, Mas. Monggo Pak Sugi. Nggih. Nyata lamun satria Jodipati Monggo Mas rencanipun rencang-rencang saking Gunung Kidul srawung kalian. Mangga Mbak Yai Lian. Wiki, nggih. Monggo. Pak. Rega saka dahku luhur. Ayo, Nah, boleh. iya. Boleh kelas 3 ayo. Godek Ayo, Lek Sugi. simbar Nah, Piyai putri ya pancen budaya tenan nggih niki. Nah, ke isena mening liyane. Heeh. Monggo kok Pak kiye Sugi. Mamah Oke. Mamah Win Mamah karo Mama Kenyong. ini nyinden karo Bude Tati. Iya. Nyindeni kene. Ayo, Lek. Nonton baik. Yen ngendika kerang mendah kuntur Dasar satria prawira tamak. eling kula eling Nya mandeng nonggone Rika, Pak. apa iya Iya. Tunungane senapati. dua lolo ing ora ta ya Ayo Bude Tati. lo Sabane sang guru katekena lah iya Wong urip ning ngalam donya bencana. ora ta ya Sing sabet marima eling kudu eling larat pada. Ya. Ya. Oh ya. Anak maning model wong balingga. Rajan tuan ngopi ora kurang lengkap.
ngerti Bangku takas sing kaprimen supaya kon pada eling eling marang tembung tatelu takesih sepisan tata krama kapindho nek kowe temen kaping telu kudu tepas lira dadi sesna kanggo sadar sabar eta guru kate kenal alaya ngalam-ngalam dunia bejana sing sabar larima ala eling kudu eling eling lan waspada para kanca apa pada ngerti kowe ngarep kowe apa kowe mangko tegas supaya kon pada eling eling marang tembung tatelu tegese sepisan tata krama kapindho nek kowe temen kaping telu kudu tepas lira ati sesna kanggo sadar eling eling wong eling balik ya maneh eling eling wong eling balik ya maneh eling eling ala papa eling eling wong eling balik ya maneh para kanca apa pada ngerti wae ngaren kowe apa kowe mangko tegas kaya kon pada eling eling marang tembung tatelu tegese sepisan tata krama kapindho nek kowe teman kaping telu kudu tepas lira ati sesna kanggo sadar sabar eta guru kate kenal wong urip lek ngalam-ngalam dunia bejana sing sabar narima eling kudu eling eling lan waspada ana maling model wong Purbalingga iya najan tua tapi ora goreng leka andange bugete ketipu alam pamong bayana. tambah bingung os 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 ya ya Matur nuwun. Luar biasa. Pripun? anu wuru Hah? wuru Urune ngono. wuru niku mendem Dadi, Mas. kesurupan Kang Slupan. Nginum, cepet nginum. jaluk minum sabar Jaluk apa, jaluk apa? gara-gara Nginum, nginum. jaluk apa ki jaluk apa sih lah kok tang minum kok disit jaluk aku biasa nek Arep ngombe apa? aku apa-apa aku Mah, aja. apa ajaku nak apa jaluk tah Ora, kerating dengan apa ora? Kerating dek, pernah kerating dek. temen jalukane Ora nang ngomong Pak Lurah njaluk duit tuku dewek. Allah jan demit anak-anak kok kayak bodene. kue apa nane pak ya pokari ya ah Aku. aku baik kok disit Oke. nun sewu Cepat. ya sabar ya Cepat. Semelah.
Semelas. Aduh, Mah, piye mah? Rika sinang apa lik dening teles? Aja disemprot nama ngenyong. Apa nyong sing nyemprot? Wis mari ya. Walah. Apa nyong sing nyemprot? Ya kok sing Ya, nyemprot. kamu nyemprot mau. Oh, ki genah. nyong klebon ora kerasa. Ya anu Oh, klebon. klebon ora anu kerasa. Kerasa. Ki beli sing cilik lian ki sing mlebu. Ora kerasa. Anu sing nang bruk apa sing nang longan? Kurang Ora gede. kerasa. Walah dilalah. Bisa anu cilik temenan ki ketone. Ora kerasa. Nek klebon ora kerasa. Adem, Pak. Lik. Siki nyong sing mendem. Tabui Mas. Tabui Mas. Eling-eling masih Oh, Rika banter pengen Mas. mendem? Oh, Mbak Lian jadi pelimbule ya? Sapa-sapa penimbule. Apa kowe Ayo Mas tabui. teganti Blak dingin? tungder kayak gue apa kepriwe? Ar, kok disit kowe mendem maning ya. Carane anggere wis dinumi, Oh. ya, terus ngacar. Oh, nek dinumi ngancar. Ya sedurunge nginum ngacar maksudnya mandek dinumi gek aja disemprot nang ngepong. Oke, oh Rika bae sing Ngancar. mendem. Deleng nyong dicontoni. Ora Ora deleng Rika mendem. Ya padane ya. Rika mendem kok terus diinumi nembe ngancar. Iya, kayak Oh iya gitu. iya, Rika mendem. Yo, Coba, Kang coba. Saran kan Mas. Oke, Mas, angger arep mandek kowe rembugan dhisik nyong kan urung takon. Belise sekangen dilek Rika sing mlebu. Belise belis ngendi dhisik mau kan urung rembugan. Oke, Mbak Lian takoni belise lanang apa wadon? Belise lanang apa wadon iki, Pak? Belise lanang apa wadon? Belise lanang apa wadon? Ah. Tuh lihat jadi takoni. Lah belise lanang apa wadon? Lanang apa wadon? Anu kepales. Belise lanang apa wadon? Anu ora genah kaya nu wadon. Mendem maning. Tabani sini. Set. Oh, ya. Oke. Mau kepripun nggih Pak Lurah anu limbukan tok napa dugi gara-gara nggih? Kepriwe mau ya, Lik? Dawuhe Pak Lurah mau kepriwe ya? Mau kepriwe Pak rembugane Kepriwe mau ya? ngarep Kepriwe ya? kepriwe. Kepriwe mau kon kepriwe Awake dhisik dhewe ya? ki karo gara-gara apa nang bukan tok. Kok ora genah ki mau. Mau sedurung mendem kan didhawuhi Pak Lurah kon kepriwe? Iya. Jadi takoni. Ya kan kene genahna. Kan genahna mbok salah. Iya. Ki genahne ya, genahne tuki limbukan tok apa Apa gara-gara? gara-gara? Ah. Ya rembugane keprimen sih ya? Kepriwe sih? Kon digenahna jere, kon campur sarinan mau go hiburan masyarakat kene kayak gue. Oh wis genah Mbak Lian. Wis genah. Oh ya mendem maning. Mendem Mas, mendem. Nasi kesidak ya, sidak. Dang. Kepriwe? Kayak kayaknya wis ya, waktune pun apa dereng pundutan Wis lagune. kewengan ya, Pak ya? Setengah jam 1:04. Astaga, wis jam 1 Jam rolas seprapat. Jam rolas Jam seprapat. 12:00. Berarti wis apa? Hah? Uwis ki Uwis apa? apa maning? Manut. Kepriwe Lik? Kepriwe? Lik? Mendem maning apa ora? Ora lah. Yang gue males sih kapan? Kepriwe? Siki kowe tak sogi belis kowe. Nyong disuki beli. Kari nyusi ngombeni. Oh, maning. Ayo coba. Makasih. Nelangsa temen ini. Oh, Bapak. Lek. Kayak beli saya salam lebu Lik, lara banget. Beli saya Lik. Kayak ngarep nak. Kayak maning. Sing manggon nang mburi, cemplung nak. Aduh Lik, mengarep Lik.
Tapi ora usah mendem-mendeman lah. Angel bareng mengarep. Heeh. Sampun iki kula nggih kali Mbak Lian Oke. nggih. Monggo pundutan saking rombongan napa monggo. Pilih. Ada ini dari Pak Suyono. Oke. Ngersake kadung tresno. Oh kadung tresno nggih. Mbak Anggi sing nembang. Nggih, Mbak Anggi ingkang ngersakaken. Ngersakaken menika sinten Mas Yusuf? Pak Suyono. Pak Suyono nggih. Monggo pun aturaken kinarya panglipur ing dalu sak mangkenipun nderek jumenengi wonten ing mriki, nderek wungon nggih. Nggih. Nggih monggo ingkang kapuri jumeneng menika artisipun ingkang pundi? Mbak Anggi ya. Oh, Mbak Anggi. Monggo Mbak Anggi katuran jumeneng. Sepati kanca-kanca. Nggih, monggo. Oh oh. Oh aha Pinut sing dalu Mbak Anggi. Sugeng dalu. Nggih. Duet karo Simbah. Nggih. Mbah niki kula le nyeluk pripun Simbah? Simbah. Nggih. Kakek. Kakek. Nggih, kakek. Heeh. Kakek. Kakek Sugeng. Simbah ya kena, kakek ya apik. Nggih. Lagune niki napa? Kadung tresno. Kadung tresno. Waduh. Jen. Kadung tresno, Pak. Yang ora melu duit lah duit ya. Ora ya, mboten nggih. Nggih, monggo namung nggih menika langgam kadung tresno katur saking Mbak Anggi nggih kagem sedaya para pandemen ringgit purwa sakamudyanipun saugi Bapak Polsek, Bapak Dan Ramil, Bapak Camat, Bapak Kades sak Kecamatan Ambal khususipun. Semoga Bapak sugeng pinarak kanthi mandhekaning penggalih sinambi ngesaken dedaharan nggih sarta mirsani pagelaran ringgit purwa sak dalu natas. Monggo nuwun. Monggo Mbak Anggi. Nggih. Langsung wae langgam. Nggih. Lamat wis katon lejane yen bong brekaton
Nadyan kebasane kalingan kadang sak lembar mas kaya was kancanan rasa sangasan mring atiku. Pacane sarwasri srobak tenku tansah kewar eman was lumayan among mas Nggih, matur nuwun. Matur manjing. Menika sampun. Nggih, kula tak nglajengke lakon terus mengke dilajengke nak goro-goro. Nggih, matur nuwun. Muga kalajengaken menawi adicara pakliran malih. Ayo Dik, teruske. Ayo. Ya. Kirim Fatihah sing nganggo Pramudhan Dalang ayo. Nek khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Ki Sena Nugraha wae laruhi para pepundhen dalang sakno Sumantara Al-Fatihah. Ayo teruske. Ya ndak selak. Kewengen. Ki engko dawuhe tekan jam 4. Oh ya, kudu pas eling-eling jame. Ya. Tansah marmamoring sukma Sinaksmaya winaya ing asepe sinimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liap layaping aluyup